Iya. Barisane piye? Wingi sapa ning arep? Ayo. Ting. Wis tingak-tinguk, men. Iya, Ya di maklum tuwek-tuwek yo tetep lalen to. Ada di. Memang kan do tuwek-tuwek yo do lalen to. Ayo. Untung do cemantel kabeh, keraket kabeh. Iya. Gajal nek ora poting copot ora do lali kabeh. Iya. Serapo met. Arang wancine ngene langsung dirodate wae. Ya wedok iki ana bagi-bagi wektu. Jane awak dhewe kok ngono kuwi. Sarep-arep Bang. Nggih. Sing tengah tok Mas De ya. Napa? Iki karo pring ora apa-apa. Wis ben lugu tok-tok. Ya wis. Ayo. Ayo. Ayo prakanca ngawarono rukune Islam ya iku lima sahadat loro ana ing rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping opat poso ana ing wulan Ramadan ping lima haji kaping lima haji lamun kuwasa Ayo prakanca ngawarono rukune Islam ya iku lima sahadat loro ana ing rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping opat poso ana ing wulan Ramadan ping lima haji kaping lima haji lamun kuwasa Piye? Langsung mlaku. Oh, sapa jare sapa? Ora apa-apa wis to. Koncone Mas Irul kok. Langsung mlaku. Mbak Rin, wih lagu apa Mbak Rin? Ya. Tak wae Mbak Rin sing nyanyi ya. Mbak Rin sing nyanyi. Ana petok kuwi. Kiyip-kiyip ki. Matane kira weruh. Alah, Lampune aja ketoke untune. Mah blereng untune. Ora weruh. Untune saka kono nyempling-nyempling. Jadi ra weruh Bras ya. Ya Bras, wis tuwake dilik wae. Ayo lagune, Bos. Ayo. apa Lagune, Bos. Iya, iya. Lah iya. Ya lek Rut. Heeh. Iya Mas Prono Mas. Ya lah. Wis urung le patu. Wis durung. Rambutnya komet kok apik ya. Kaya iwak cupang. Cupangku ya ngono kuwi rambutnya. Ora kaya blarak ta kuwi. Ora, Anda sing kok blarak. Blarake ning ndi to, Des? Kelingan rikala urip bebarengan bunga susah tapi ra dadi alangan senadyan sedinomu mangan
Aduh nasib ono kudo aku ninggal anak bojo lan wong tuwa urip ning desa tansah loro-loro pancen saiki uripku wis mukti nanging aja mbok anggap aku selalu jroning ati tansah ono sliramu luwih-luwih dadi sumpah jroning atiku. pancen wis dadi sampai jroning atiku yen durung bisa katurutan karepku Aku ora bakal lali mreng wekasanmu Wong tak jeluk sabar ngenteni tekelmu yen anakmu takon sapa bapake Sapa? kuwi kabeh ngono wis ono benere Gandalono aku isih nyambut gawe Gomulyake anakmu kelawan kowe Terus Des, alhamdulillah seneng aku ndak terus Des. Des, kowe kok menang wae ngopo to biasane pola ae. Kok kesusu napa Kok to? kesusu wae ngopo? Tunggani blarak apa? Kowe ngerti blarak ora, Met? Kowe ngerti blarak Aku, ora? Met, ra ngerti rembugane. Kowe ra ngerti rembugane makane iki Wis. mangkat. Sing mburi komen. Aku jan aja kon suwi-suwi jare. Ora apa-apa. Endi? Kono. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kandang dhewe kok. Lah, Iki wonten subuh ora apa-apa. ayo aku ya manut kono ya Met ya. Ndi kok Met mau? Eh. Piye? Aku ya manut kono jere kon cepet-cepet aku ya manut cepet. Iya ta? Ya. Iya ta Met ta? Ya manut. Ya dek Sediluk manut ya kono sediluk, suwe ya sediluk, suwe. Sing bener sing ngendi? Yang penting Sing enggal suwe. ngano Abi. mari. Heeh. Kok ora garing. kowe wong loro kok ora ndongake to? Apa? Oh, tukang sopit. Sapa? Iki sopit. Ha, Kowe Nugel. kok teko melilendang mari Lah ngono. iya. Aja. Aja piye? Iki acarane nugel manuk kok. Lah iya. Manuke sapa? Manuke Sing digawe kuwi mau. Ngawur anake. Iya. Sing digawe digawe ya tak wis ya. biyen. Lah iya. Ngono wae didongake. Heeh. Muga-muga enggal mari Nggih. ora gendelen. Heeh. Ki terutama kuwi, Met. Heeh. Nek wong sopit ki sepenting aja gendelen. Heeh. Mlaku gobal gabel. Wis tau ora- trauma ya? Wis. Wis tau. Rong dina tak ge badminton. Wah. Mah kok diatur Wong tawon. iki yo pecicilan kok. Wong Plantung bedi yang ngono. Tak tempel ke watu jan Heeh, biyen. cenot. Nah. Kempes. Langsung. Berarti sesuk tempelnya watu, Dek. Ning aja dulek ya. Aja. Aja aja dulek. Ya. Ayo wis. Ya. Direcaten neh. Heeh. Anjo. Maju meneh, maju. Mepet. Sik tak beneke kancaku siji. Endi? Kathoke diunjukake lek. Malah Iki. kaya nggo sayak ngono. Ayo tinggahe. Ayo. Malah kaya wong zaman dulu kau. Sikil lah delay. Aku mau weruh. Dipeniti Karo sime. Dadi aman. Silite iki dunggahake. Nek selet ki wis ning kono, Des. Selet ki wis ning Wong iso kono. gobal-gabal ngono kok. Karo siji, Des. Apa? Iki anake Praski wis mari urung. Ah iya anake Praske Iki jare jemamah tinggal latihan ngene-ngene. Oh, Praske. Kaya kene-kene ngono-ngono maneh. Wingi kok pras malah dalang to. Ayo. Ya wis, Jo. Dirudak, Jo. Ayo. Wajib kailan nang wadon nurung ilmu Wajib kailan nang wadon nurung ilmu
Napa Rika nyanyi? Ora. Piye? Nyong njilu juga. Ayo. Ayo. Sama gue. Ayo. Ayo. Kayak ana sing request Dorondo. Dorondo. Heeh. Elah. Ana sing request meneh. Apa? Kayak bakul legging iki jal apa? Kak tutupan. Jaluk bojo. Pegat Tekan Tresno bojo. jare. Tresno ya. Heeh. Iku berarti metu 50.000. Ndi to? Ndi wong rungono. Ayo ku sik 50. Sing bayar kono, sing nyanyi kono. Malah 50 kono iku mah kontrasityo. Riko kuwe. Ayo. Ayo, haro marepno. Ayo. Aku kok gumun karo koret ki. Katoke dodowo. Iki lagune apa? Sasake ya? Manut. Ayo. Ya, iki memenuhi permintaan dari tukang lampu Andes. Andes. Kowe iki ngundang kok ora tanggung jawab. Tapi lha wingi melu ukurane apa ora? Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megantake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Tak takon sing medhaki kowe iki sapa to Cah Bagus kok dadi abu-abu kaya ngene iki? Iki lho dadi abu-abu raine. Kae lho. Kae. Sing make up iki Mas Riko. Wong ireng kok diwedhaki ya dadi abu-abu. Ya apik ra apa-apa. Yen kelingan marang sliramu wong bagus kaya rinucin rujit jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa dek samono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni ganti liro mula aku ngira yen sliramu citra ninggal promo milih karo wanita liya. Janjane iki mau salah sapa
Jan-jane mau salah sapa sliramu mekatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Wong bagus mung welingku ring sliramu. Aja tega welas putra putrimu. Aku mengrekono pepotoreku jiwa wis tak trimo pasrah karo Kang Kuwasa. Wis tak trimo pasrah karo Kang Kuwasa. Iki lek ngarepe kepiye to iki ya? Piye ana apa meneh bolo? Jangan berteman semuanya. Kita berpacaran saja. Iki ya gara-gara Andes iki. Oke. Iki gara-gara Piye bolo. Yo. Sekali lagi mohon kerjasamanya semuanya tetap damai. Nggih. Jaga kondusivitas. Kita hormati dari kepolisian, kita hargai dari Sohibul Hajah, dan kita hormati rekan-rekan dari kerumpaan. Nggih. Oke. Gimana ini Pak Kapolsek? Monggo bisa merapat sini Pak Kapolsek. Monggo. Ya, semuanya tetap damai bolo. Iya, sekali lagi mohon kerjasamanya tetap jaga kondusivitas. Ciptakan kerumpaan yang aman, nyaman, damai, terkendali. Dari mana saja Anda berada, kabeh dulur, kabeh konco. Nggih. Tunggal balung ojo pisah, tunggal otot ojo pedot. Halo Mbah. Lanjut. Ya, lanjut. Oke, ya sekali lagi ini himbauan dari kepolisian sektor Kajoran. Izin hiburan malam hari ini sampai dengan pukul 12 malam. Masih tersiksa waktu cukup lama. Tentunya kita ciptakan suasana damai. Kita manfaatkan waktu sebaik-baiknya. Tentunya Sohibul Hajah, beliau Bapak Muhammad Rifai dan rekan-rekan panitia sudah bekerja keras untuk mengadakan hiburan malam hari ini. Panjenengan rawuh tinggal meresani dengan menyumbangkan satu kerjasama yang indah, yaitu menciptakan suasana damai untuk kerumpaan tercinta. Sekali lagi, kerumpaan Guyub Rukun. Ayo Des lanjut. Ready? Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul rasanya di
Sutak Tejo. Citra Rimba Indonesia.
Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suku-suku patok elo elo sing romo manut solo oleh payung oto pancen lolo-lolo wong mati ora bayan umpama dadi bocah urip golek duwe soli Soko patok elo elo sing romo manut solo oleh payung oto pancen lolo-lolo wong mati ora bayan umpama dadi bocah yang urip golek duwe setake neh Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, akale jungkir, negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale
ning sisih kidul tanah Jawa gunung-gununge ana segara kang nyata gedhe ombake gunung Tunggulo ora gadah sampeyan wayah ora ana jamu kang nyata wani sembrono kereta kencana dadi sisiane Pasuryati ra ono tandinge Roro Kidul Nyi Roro Kidul Tobat, tobat. Iki akal-akalane Lek Rut iki, Lek Rut ngawur. Durwakane pakut netra terus Citra Rimba. Nadia Ino tolong sing hati-hati dan mas bodong ya. Inilah. Wes tumbake kalebu babar pacar saka pinabar Citra Rimba. bareng-bareng dulu. Ayo matur suwun bos. Yen Jawa tungalila nono bakal tak pundhut kromo Sepisanaan Jawa kasta Citra Rimba
Matur suwun Pak. Pak sinten niku? Suwun. Sing diajak. Sohibul aja. Terima kasih ya Pak ya. Wah, jadi aku mau ra kepenak toh. Andes. Kok main dadi dhewe? Kowe iki Dumite iki malah dirokoke kok. Ini mohon berita kehilangan. Telah hilang satu buah handphone merek Oppo warna casing biru. Mohon kepada pemirsa yang merasa menemukan atau mengetahui keberadaan